Berjumpa kembali bersama saya, Wong Ganteng Sak Donyo. Mohon untuk tidak menyebutkan nama dan identitas dalam percakapan ini karena percakapan ini saya naikkan dalam konten YouTube. Iya, Mbak, aku harus bagaimana ini? Mas, proses proses kong pemula. Non. Dari Jambi. Yo non. Mana Jambinya? Sarolangun. Jambi kami. Muara Bulian. Muara Bulian. Aku pernah di Muara Bungo 4 bulan. Muara Bungo? Iya. Aduh, nek. Ya, aku pernah di sana 4 bulan jualan. Iya. Nyales barang di Muara Bungo. Sampai Muara Mas, Bulian. Terus aku Mbak Ipar, aku di Hong Kong. Duh. Kok nomornya Mbak Ipar? Nomornya Indonesia. Gak jual lah sih sampean. WA-ne WA Indonesia sing dipakai. Kenapa? WA-ne sing dipakai WA Indonesia. Oke, jadi gini Mbak, tak ceritain ya. Harusnya ya. Mbak Ipare sampean dhewe sing ngrungokno, nek gak ngono ya wis lah, nanti kontennya kasih tahu sama Mbak Ipare sampean gitu ya. Kalau ya. Kalau proses non dia harus belajar dulu dan harus ke Jombang. Kemarin ada dari Medan, kemudian dari Lampung, kemudian ya. Dari Indramayu, ya. Banten, tak suruh ke Jombang. Ya. Nah nanti soalnya aku mau juga datang ke tempatnya dia, ke Jombang. Jadi harus ke sana dulu. Jakarta enggak ada, Mas? Hah? Jakarta enggak ada? Gak denger, gak denger. Piye? Jakarta enggak ada ya? Enggak ada. Ya nek karo aku ya. Aku harus ke Jombang semua. Iya wis, nek gelem lho ya, aku ya ora meksa. Iya. Terus sampean kandhani ya kan. Jadi non ya nangis. Engko iso nangis. Medit, mangan joy sam sakler, mangan mok ndase iwak ambek buntut. Kudu pinter-pinter. Iya, wis dikasih tahu. Iya. Aja sampai nangis lho ya. Orang yang tak proses nek sampai metal sak wulan, waduh. Aku sing salah. Mas, tapi 41 masih bisa, Mas. Baik. 41 42. Ya wis ngene lah, engko tak takone nang ngene PT cek gelem apa ora, nek gelem ya mbake sampean kon moro, nek PT-ne moh ketuweken males ya wis. Nek PT ku nek PT ku ketoke gelem. Soale PT ku sekolah sarjana, Mas. Apa? Guru TK iku. Guru TK sarjana iku pendidikan akhire. Nah. Wong-wong sarjana ngene iki engko iso enggak nol neh. Iya. Lho sampean takoki, makane kan ngomongnya ambek sampean. Nek aku ngomongnya ambek sampean kan gak iso ngelok-ngelokno. Lah nek aku iso ngomong ambek dhek kan iso tak lok-lokno. Nek tak lok-lokno dhek kan mundur. Nek mundur kan aku seneng gak tanggung jawab. Nek nek tak lok-lokno tambah maju lah iki engko nek apa-apa kan bingung aku. Iya. Gitu loh. Aku paling seneng wong nek tak lok-lokno terus akhirnya mungkret gitu loh, terus gak sido gitu. Paham gak sampean? Dah. Loh. Iya, paham. Iya. Dari Indonesia nek ngadepi pahite wis gak iso jek panggah ngeyel. Iya. Ya apa meneh nang Hong Kong. Wong Hong Kong kok dieyel, mulih sesuke langsung. Iya kan? Iya. Iya. Oh, sampean gak usah tak ceritani Hong Kong ya. Wong Hong Kong sampean ngeyel, sampean pokcoy dan jek nyar. Sido tukokno tiket diterno nang bandara, malah gak oleh gaji apa-apa. Potongan PT ngelundas, piye jala yo tambah susah. Jadi suruh dia banyak nonton kontenku dulu. Kalau yakin, oke, iya. Silahkan berangkat ke Jombang. Kalau nggak yakin, nggak oke, alhamdulillah aman aku. Jombang ya? Gak tanggung jawab, iya Jombang Mbak. Jombang. Persyaratannya masih sama. KTP, KK, izin suami kan? Iya itu biasa kan, BPJS. Iya. BPJS, mas kok malah nggih BPJS? Lah ya dipeseni karo Pak Beni ya piye, Mbak? Nah timbangane arepe budal dietrek-etrek gara-gara gak enek BPJS. Berarti misalkan Mbak misalkan kakak ipare oke langsung ke Jombang apa ketemuan di mana gitu? Ya ya langsung ke Jombang aja. Tapi kalau dia cepet berangkat dan wis nekat-nekatan, nah bisa ketemu sama saya. Soalnya saya baru akhir September balik ke Hong Kong. Berarti misalkan Mas ke Jombang, dia nggak balik ke Jambi lagi kan? Apa sih balik ke Jambi? Gak lah, balik ke Hong Kong lah. Sampai sampai Maksudnya oleh majikan. Maksudnya langsung, iya, maksudnya ki langsung proses kan, ninggalin rumah langsung lah dari Jambi ke Jombang, langsung proses ke Hong Kong kan, nggak usah balik lagi kan? Iya, betul. Ya udah, besok aku kasih tahu lah. Kalau dia oke, ada lagi temanku tuh satu mas sama kelahiran. Kalau yang satunya itu masih muda di bawah 40, kalau kakak itu 40, kalau kakak itu 42. Kalau temen ini masih 37-an lah. Yang paling penting itu begini loh Mbak, sebenarnya proses itu yang paling penting. Kalau sampai dia itu nggak bisa lewat dari 6 bulan, ya. Kalau nggak bisa lewat dari 6 bulan, itu nambahi utang, ya. Kecuali dia nggak mau bayar dan nggak ngereken. Iya. Nah, itu akhirnya PTKB kan ngunci, datanya kebaca sama semua PT. Nah, itu jadi dia bikin liang kuburnya sendiri. Dia sudah Iya, paham. Dia sudah nggak dapat apa-apa, ya kan? Dia sudah nggak dapat apa-apa, terus dia mutung. Kecuali ya, kecuali ajaranku sing goblok iki, dek utang 50.000 Hongkong dolar terus mulai mlayu ngono kan. Nah, itu kan ajaran pekok gitu kan. Tapi ada yang kayak gitu soalnya. Ada. Wah, Nekat lah. wah, aku iso, Iya, Mbak, nekat. Ngajari bener karo ngajari rusuh ya iso. Iso kabeh. Makanya kalau dia itu, kalau nggak lewat dari 6 bulan itu menyengsarakan sendiri, dan kalau dia nggak lewat satu tahun, dia kerja bakti tok, bayar nang PT gitu loh, wis. Iya, Iku paham. Rumus jadi dan hidup dan mati intinya dia harus bisa menyelesaikan, bisa satu tahun, satu tahun setengah, kalau perlu finish. Kalau finish itu the best. Iyalah, harus finish lah. Nah. 2 tahun harus finish. Nah, jadi piye yo, sekali lagi aku duduk wonge pemerintah ya kan. Terus aku ya duduk aku ya duduk wong Hong Kong sing duwe posisi. Aku cuman orang merasa bahwa orang minta tolong dan orang percaya. Ya hatiku ingin membantu. Tapi sekali lagi ya kan, membantuku itu sampai sejauh mana itu kan ya sampean ngerti batasane. Membuat Iya. membuat tenang, mengerti jalur, terus berani menghadapi, terus punya motivasi, batasnya cuma di situ. Tapi semuanya itu balik ke dirinya sendiri, bukan ke saya. Dan aku kalau aku kemudian membantu, kemudian terus dituntut-tuntut, terus ditakoki ngene-ngene, wow, aku ngegasnya buanter kan, sampean ngerti. Nek bojoku ngomong gak duwe pil kirik, ah iku ngegasku buanter iku, Mbak. Pil kirike gurung diombe. Gitu loh, Mbak, ya. Lawannya kalah. Berarti iku, Mas. Siap. Besok lek Mbak E oke, misalkan prosesnya gimana gimana, aku WA lanjut yo. Tapi Mending iku lah, Mbak E yang Mas, aku sampean kasih tahu, Mbak. Mending Mbak E kon telepon aku dhewe. Jadi dari situ aku omong-omongan kan roh. Iya. Modele wong iki iso tak rewangi apa ora? Oh, majikan sampean celuk-celuk. Maksudnya kalau Enggak, bahasa ini suami tuh enggak bisa bahasa Jawa, Enggak, dia tuh maksudnya deh. Sama kakak tuh kalau Oh iya, kalau ngomong Kalau sama ngomong sama iya, kakak. ngomong bahasa Indonesia. Iya, ngomong bahasa Indonesia. Bisa lah. Iyalah Mas, besok aja yo aku kasih tahu kakak itu yo, biar telepon Mas Andro yo. Nah, tambah enak itu. Masuk. Iya. Gitu. Mas Ya. Andro ke Hong Kong bulan berapa? Bulan ya? Ah, September akhir. Buyan, kita September akhir ya balik. Nah, habis itu aku Oh, juga iya. mau mau agendanya ke Jepang juga loh, Mbak. Jadi ya pokoknya by call aja lah. Ke Jepang juga. Iyalah, besok itu ya. Ah, Aku kasih nomor telepon ke kakak lah biar telepon Mas Andro sendiri Ah, ya. siap. Pokoknya jangan sampean jangan sampai tawur sama keluarga nih ya, sampean ya sing rukun-rukun ya. Iya. Sampean kasih tahu. Iya. Heeh. Iya. Kok. Iya, makasih. Ye, sehat selalu, Mbak E. Yo, bye bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke, teman-teman semuanya dari Jambi. Sarjana, guru TK mau ke Hong Kong. Bah, aku wis ketir-ketir rek krungu jenenge sarjana. Gue kayak yang kemarin telepon ya. Sarjana ate rabi karo wong Hongkong iki lho. Aduh. Wis pokoknya Mbak E yang ada di sana, yang di Hongkong, saudarane wis tolong dikondisikan. Mudah-mudahan Mbak E bisa kuat menahan dahsyatnya Hongkong. Nggak worry. Oke, buat teman-teman semuanya, sekali lagi saya bisanya cuman memberi arahan, bantuan, dan apa ya, nek motivasi aja. Selanjutnya terserah Anda yang menjalani. Keep stay tune my YouTube channel and see you next video.